Kakang Mbok dengkulmu mlocot. Ndara Garukaca niku diranté bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur. Nyo. 300. Lho. Sampeyan ora ngerti critane kok. Kamu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok dengkulmu mlocot. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu Ndara Hagnyanawati monggo kula dherekaken. Iya Bagong. Ngadhep sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Ih dawa sami-sami Kakang Boten dados menapa. Iki Bagong iki nggih. Lha iki Hagnyanawati ya. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Garukaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing pringgondani. Wah dalah. Wah, upama ora nganggo pitung mawar Kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hagnyanawati. Lho. Sing nyelametke Hagnyanawati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Weh, domonge kok anggepe terus Bagong ki dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca genah diranté kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Stijo ora ndek bojo kaya ngene. Ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun ra. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang tak balekke. Gawe amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Manono, ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo. 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. 300. Lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Garukaca. Lho, jare Garukaca diranté. Weh, sampeyan ora ngerti critane kok. Ndara Garukaca niku diranté bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dil. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hagnyanawati. Terus dicandak karo Ndara Garukaca tek wujud buta. Lho, wujud buta. Terus karo Garukaca, "Endi? Kakang Mbok Hagnyanawati, ora menehi Kakang Mbok Hagnyanawati, pecah siramu." "Monggo Raden." Metu saka Kancing Gelungdak, terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate, Bang? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan, Bang? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong ora. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong masuki. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa?
konangan. Wis kere meneh. Arep sugede lho ora iso. Petro, nun. Hak Ndrawati. Tak gawane mah Projeng Ndrawati men diaturke ning negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndrawati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hak Jinawi monggo Prabu kula dherekaken. Maka sing tuwa melu-melu. Malah kaya dolanan sing nang sekaten sing ndase ditemek endul-endul. Ya wis ben ora apa-apa ya. Gong, ayo, aku merem. Lho. Ngopo kok merem? Ora mentolo atiku, Tru. Ya ora apa wong sing ngakon kowe kok merem ora. Sowan ngersani Ndara Werkudara. Ya ngaturke apa wigatine cekak-ceket. Ayo, Le, Petruk, Bagong ora kesuwen. Janeng yaning laloka kadi langit kalanggiwana gelar pandhan moncar tinon gelar kekonang sureng sara tetan badang buli kakangku rawuh ning Jodipati, aku ngaturake basaku katura. Yo, Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Sinuwun mandura bekti kula nggih Den. Yo, Kakang Semar ndak tampa. Ndara bekti kula nggih Den. Yo, Nalagaring ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Petruk Kantong bolong ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Bagong ndak tampa, pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ana wigati apa? Dene Petruk ndak kongkon sowan ning negara Ndrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku. Nanging sing rawuh marang Baladewa. Wah, yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati. Mara kage paring dawuh. Werkudara boleh kakangku piye? Pancen kepara nyata yen to Petruk lawan Bagong wis prapta ning Projeng Ndrawati. Lan wis matur ngesani Kyai Prabu Kresna, apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinuta dening kadangku Kyai Werkudara. Pancen bener mengkono. Mula kaki sawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandhang loro. Monggo madal sariring usada. Ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang. Mula aku njaluk turung karo Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot. Malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati. Yayi, satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yayi. Nanging yen to Siadi wis nampa kelawan aturingipun Kakang, ndak suwun sing sabar penggalihe jalaran apa ing ndak kandhakake iki mau durung karuwan kasunyatane. Tegese piye? Mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan urane. Bab sing kepiye? Werkudara. Anane Kyai Prabu Kresna ora sowan marang kasatyan Jodipati. Sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang, ya kuwi anakku ing Trajutresna, Setija Bama Narakasura. Setija ya kene.
Matur apa karo Kresna kakangku? Yayi, sumur apa? Yai Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang Kasatriyan Jodipati sabab dina samengko nampa praduli anake lanang. Yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Stija Bama Narakasura. Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangka. Mongko ngerti ya. Atur ing Stija ditampa dening Yai Prabu Kresna jarene miturut praduli ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca. Mula Yai Prabu Kresna ora tumuli sowan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjihke kahanan iki. Apa Gatotkaca lara tenan? Apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani Werkudara? Ora tatanan jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu. Wah, kowe tumindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah, aku isin duwe anak kowe. Aku irang duwe anak kowe. Wah, edan kowe. Waduh. Wah, sapiye iki. Niki nek nganti ana napa-napa sing tanggung jawab sampean lho. Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono. Lagi lara duncalke, sirahe dicandak dikeprokke teng jlambrah nganti maklotak suarane terus ditendhangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Petro ndaramu kae elingno, Bagong aja meneng wae. Ayo ayo. Kiai. Rama Kiai, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Kula mboten nate tumindak kados mekaten. Rama Kiai, estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Rama Kiai mugi paduka enget kula nedheng boten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani. Teko paduka ndahar dhateng aturipun pengendikanipun Kanjeng Prabu Mandaya boten katalidhi ingkang langkung permati Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten rasah crewek. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengendikanipun Ndara Baladana niku durung karuan bener ming nanjihke. Kok urung-urung anake kok di jis. Niki nek nganti apa sapa sing ngasih kelangan. Sampeyan niku ora kaya ngono ta, Dik? Niki putra sampeyan, niki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune nelesih mang takone riyen. Putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene? Nek Ndara Gatotkaca matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan teliti teng Darawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekke korban. Ya wis arepmu. Kancane yo ngeyel. Ki maksude piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor 2. Aku blas. Mulang anake ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Nek nganti cilik lara gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet-babet sapene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima.
aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Njero mengane dileming sak karepe dhewe. Petro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumidahi keng boten sae. Rama Kyai, kapejauna kula nderek kula boten badhe tumindak kados mengkaten. Wah, pateni tenan. Pramana manguswa myong ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen aneng marga memang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak rante ana ing wit gendayaan Gatot taunana windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Hagnyanawati. Wah, nganti garing pudar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhok siji. Itu lho. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok duculi. Rantene gedhe banget, Kang. Gemboke ya gedhe banget. Lha werku dolane tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Tra? Aku ora ngerti ya, ku iso gedhene semono kuwi jan. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot. Terus melayu gemboke gedhe banget. Diranti, gemboke gedhe tenan ya. Heeh. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama. Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampeyan iso mbuktekake nek sampeyan iku mboten luput, Ndara? Maraina semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ing kocap kacaita nalika semanten eling-eling Sang Gatotkaca satriya pinilih dening para Jawata mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata bilih menawi mboten lepat tartemtu dewa paring kepadhang tumraping snalindring pringgondani dadak sakoling mangke ingkang kekiter ing gegana miling-miling nenggih wonten wujuding Gatotkaca ingkang nalika semanten medal sak nginggiling radyan Gatotkaca ing rinante dening Sang Werkudara tanggap Sang Rimbyatmaja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca sigra angetok karo sandhuwun bedhol wit gendayaan satemah bedhol wit gendayaan ngambah dirgantara nenggih Sang Rimbyatmaja wau.
dang dang dang. Tadyan Gatut Kaca Dinon mapakarga suta Tegapira Kresna Parta maneher Saktinira ing ujaran wang-wang semu anggar cita Petro nun cetha iki menungsane wah lah sampean lah kok titis to Ndara wah lah blegere padha karo sampean rasa dadak gokean bebangal cetha kowe ingkang nyidra Kakang Mbok Agnyanawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu ayo gage aku sirnakno leganing atiku mestakaning dening Sang Gatotkaca nengging kang Sang Membawarna dinancat pundhake den untir gulune tugel tel ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujudan yaksa Raden nyuwun pangapunten Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Petro nun ical wujude Gatotkaca sing madha karo aku ana wujuding buta pecah sirahe mawon gunane apa niku wis mirang-mirangi karo sampean Gusti tak takonane Petro nggih wah babine sapa itu babi-babi dengkulmu ora utuk-utuk senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki buta ngono kok buta Traju Tresna wis sore mau wis sore mau buta ki men Traju Tresna tok apa piye ora ngerti aku arang-arang nonton wayang arang-arang nonton wayang dengkulmu takoni to kowe nyidra Kakang Mbok Agnyanawati ora mbok balik tak untir ndasmu aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Agnyanawati Kakang Mbok sewu kalapatanipun ing Rayi Tadah Wadana Nyai Prabu Pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene mbos mbok luwari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku iki Petro nun Kakang Mbok Agnyanawati didherekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura oh nggih kula mawon sus namune jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak montore Petruk sok mlepek
Kula mawon. Ya wis sakarepmu Bagong ya kena. Monggo, monggo. Kakang Mbok, Kakang Mbok dengkulmu mlocot terus. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu, Ndara Hagnyanawati monggo kula dherekaken. Iya Bagong. Ngadhep sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Ih, dawa sami-sami Kakang boten dados menapa. Yaksa Maragagi sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih, nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih abdinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulanjani Raden Patih Pulanjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya, Petruk. Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Hagnyanawati? Nggih, amargi ratu Gusti kula gandrung kaliyan Dewi Hagnyanawati. Mila tumunten kula dipun dhawuhi supados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan. Boten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan boten. Nanging supados boten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Tresna mila kula salin wujud kados satriya. Boten wujud yaksa kados mekaten Pulanjani. Wonten dawuh Perno aku ning ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Heru Mukti. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iki Bagong iki, nggih. Lha iki Hagnyanawati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun Hagnyanawati. Weh, adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Gatotkaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawar kudra wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hagnyanawati. Lho. Sing nylametke Hagnyanawati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Weh, domonge kok anggepe terus Bagong ki ra dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca? Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Setija ra ndek bojo kaya ngene. Yo, ya wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun tok. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke, ya dicolong wong lanang ngene tak balekke. Gawe amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo, 300. Lho. Oh, kalah karo tanggaku. Ya men, kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Gatotkaca. Lho, jare Gatotkaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Gatotkaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur
Wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Haknyanawati. Terus dicandak kali Ndara Gatotkaca tek wujud buta. Lho, wujud buta terus karo Gatotkaca, "Endi? Kakang Mbok Haknyanawati, ora meneh Kakang Mbok Haknyanawati, pecah siramu." "Monggo Raden." Metu saka Kancing Gelungdak terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate, Bang? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan, Pak? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai ra sehat lho. Ora apa-apa, Njur. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong Masui. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Gong? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugede lho iki ora iso. Petro, nun. Haknyanawati. Tak gawane Maprajeng Ndarawati men diaturke ning negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndarawati. Nggih, monggo mawon. Ayo Haknyanawati, monggo Wa Prabu kula dherekaken. Yata laruta saking Gudha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Pate wonten timbalan piye entuk gawe apa ora nggonmu ndak utus nyidra marang Dewi Haknyanawati memanik ing atiku jejantung ing atiku monggo nyatane Haknyanawati wis winengku garwa dening Prabu Stija Bama Narakasura nggonmu ndak utus nyidra marang putri ing Tasik Madu iso kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandene mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lampan menika. Satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sak mangke padukanipun tantang perang tandhing dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Wah. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit Gong Magara Gangsa Ratu bagus nanging pambegamu ora urus kowe wani bakal gawe rusak pagrayu mbubrah bebrayaning kakangku Stija Bama Narakasura. Raden ora saged kan gunem tanpa guna yen kowe ingkang mepalangi karepaning Prabu Herumukti ing kene ditemtokake kowe apa aku sing tekaning mati untapke nyawamu kelakon penjang kamu mati dening aku parat kowe. Wah mati. Wah
watu durung kandel, kulite durung mulet balunge. Nantang karo Gatotkaca. Ora umur dawa gletak dadi bathang. Nadan satemene dudu perkaraning Pringgondani. Nanging apa yen to aku ngisas angkara murka. Wandrawati. Sedaya sampun ketingal padhang, sampun ngantos awon bocah patripun ingkang putring Pringgondani. Prabu ya. Kados pundi ya Prabu? Critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung Yayi. Mergo Haknyalawati cinidra nalindra saka ing gisi ing samudra aran Prabu Herumukti. Utusan patihe Pulanjani. Mekaten kok Prabu ya. Sing iso ngrebut Haknyalawati malah anakmu ing Pringgondani Gatotkaca sing didakwa nyolong lawan bojone Stija. Waduh we ladal. Stija wonten timbalan. Haknyalawati wis bali. Nggih, matur sembah nuwun lan sumrupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adimu Pringgondani. Waduh, menawa mengkaten Kanjeng Rama. Iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kaliyan kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sandadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Traju Trisna. Kula wangsul piyambak kemawon sinau. Ateges kula badhe ngetingalaken lebetanipun ingkang putring Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra ya Gatotkaca. Sepira gedhening keluputaning wakming Ndarawati aku nyuwun pangapura ya Gir. Mboten dados menapa. Stija wonten timbalan. Nyuwun pangapura karo kadangmu ing Pringgondani Yayi Prabu. Yayi Prabu Pringgondanipun Kakang Traju Trisna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa kelawan sira Yayi tumindak ora prayoga kelawan mbakyumu ya kuwi Yayi Haknyalawati. Mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Stija. Ya kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca.